Urung. Apa ngapa bocah iki? Apa? Lapangnya apa, Pak? Ngomong tidak krungu. Bocah aku banter. Ya, bintang tamu ini. Yas, Yas. Apa yang ini yang mau aku? Enggak. Ini akhirnya. Juga malah sini kaya ngono wis. Cair. Ya, Bang. Kowe ngene. Kowe sekas. Sekas kaya cantik keminen kaya ngono kowe mau cair. Wes. Wes. Kowe iki nek bocah cilik cair iki nyapo meri awake dhewe iki Ora meri aku ning kene mau wis diomongi. Engko galongane ditekani bose saka Taiwan jenenge Sisri. masa wong Taiwan jenenge Sisri. Sisri. Sing ndi wae? Hah? Ya abang ya. Ya Allah, kowe masa karo bose. Iki Sisri, abang ya, abang. Burine. Pada ini ya. Ayo, understand. Yes. Thank you. Come here. Ya. Nah, iki lho aku yo ngono lho, Bol. Ayo. Ini mainan wis. Mainan wis. Kayak apa meneh warnane apa? Sono. Oh, bojonya ada. Oh, bojonya. Bojonya, ya. Oh, ini Sisri, ini Sosro. Ya, coba ngomongnya. Untuk ini mantas jus apa piye? Ini
Oh bukan ya. Bukan. Thank you. Dari asli dari Taiwan Pak? Yes, Ya. Terima kasih kedatangannya. Taiwan. You. Hai. Ya. Oke siap langsung aja ya. Sip. Ya. Oke. Thank you. Taiwan. Ya. Oh sini buat foto. Nah, ini cepet. Oke. Alhamdulillah. Ya, thanks. How? Ya. Nanti mendelok di situ ya, Pak ya. Wah. Yes, thanks. Thank you dikeluarin dulu ya. Thank you. Mbak, Sisri, thank you. Mbak. Apa? Iki wis ora kok. Wis ora. Ya. Kabeh kudu tanggung jawab. Kowe urung apa-apa wis disanoni 50.000. Bisa dhewe kowe. Berarti kowe salto ping 50. Heeh. Awake dhewe disanoni 100, salto ping 100. Ade disangoni 100. Ya ta? 100 sing arep dhewe apa piro? Siji. Nah, ade 100 ping 1. Oh, ping siji. Iki ngarep dhewe piro? 5. Kowe 1 ping 5. 5. Mosok kowe. Ayo. Yo. Tongkat turun. Wah, kuring ngadeg tandane stop. Mbak. Nggih. Oh itu seneng lah. Ya. Pokoknya Mas Jatilan Mbah Kuring ngadeg stop. Tandane kan Mbah Kuring diterusne. Mbah Kuring ngadeg diterusne ning urape. Oh, pertandane kuwi. Mau ping piro? Ping piro? Satu piro? Satu ping piro, Pak? Ya kok ngono mau lho. Ya. Mbah Kuring ngadeg. Lah wis sing cilik arep dalu sing gawon iki kaya ngono. Cilik iki badane I. Berita ini lah. Oh, potongan besar buat jompleng kali dalu gede. Iya, Pak. Gede pengen apa? Boleh dhewe. Sopo? Simpen to. Sopo? Oke, wis depakne kok omah kok. Sopo iki golek sopo? Wis depakne kok omah. Kowe sapa? Kowe sapa? Jate ludu. Wong kok Oke. piye? Urutane kabeh manut urutan. Ana turutan. Bar iki Aku nek kene reokan nggo jatil kok omah. sopo? Yo ora tak dudu yo tak pek dhewe ku. Eleh paling subruk. Kowe pengen roh? Ya. Yo, gas.
kowe gawe jatil kok omah aman. Lek kowe gawe jatil di sini cepatne iku iso sithik. Lah Ngalah. kok gede ora kamu. Lah nyapa? Aku ora bolong ngopi yo arep plek. Lek bae arep bae lah. Bolo ayo. Ayo. Gano. Gano ning kene. Yo. Lopo. Saya YouTuber pemirsa semua. Ilham dipoto kirim bojone. Takut terbau. Enggak apa-apa. Lah aku ngene ora resiko. Aku di pojok. Golek kaya ngene turun jopo bojomu. Foto. Oh, lambat. Anu. Eh. Aku jual iki mergane tanggapan. Oh iya, bener ini, aku tak bela dewe. Ya iso. Aku di sini dulu. Oh iya. Kamu lebih putih, aku lebih putih berarti dhuwur. Oke. Kita sudah janjian ya sayang. Kita sudah janjian. Oke, baik. Ada apa ini? Itu siapa itu? Oh, istrinya Pak RT. Kamu nanti digatok Pak RT nanti. Apa turun jopol? Siapa? Orang kaki lah ngomong. Orang turun jopol. Tandanya kamu tidak mampu ya. Ya ora mampu lek. Iya ora mampu. Biasa. Aku delokan lho. Jujur. PRT. Ajune ki 2026 to. Tuwek kae. Lah kamu satu mata lagi. 1972 wayu kae. Lah iya. Kira 2026. Kalau memikur. Kowe piye? Mbak. Indah karo Mas Jessica gak ngerti. Ben milih. Kita piat. Hei, kowe duduk sini. Ya. Di sini ya. Selamat. Hah, kayak gini loh. Nah, bilang, aku dan Jessica, kamu pilih yang mana? Aku punya sawah tiga. Jessica, Mbak Ebe ngomong sing kuwi. Satunya manis. Ya. Oh ya. Jadi bingung mau pilih. Berarti mau persenane lho, Mbak. Jessica ora Ilham gak ngerti. Ya, bingung. Bingung. Radio bener. Kowe lek bingung radio. Apa sih bodoh? Aja. Jadi garap hilang. Terima kasih. Ya udah, terima kasih partisipasinya. Ya, kamu nggak mau cium dulu? Mau. Ya. Terima kasih. Aku nggak mau kodok. Iya, sama-sama saya. Oh, ya Allah, nyemplung ke carat. Sayang kamu tidak ada. Yo, ayo, kita. Makasih ya, Kak. Ya terima kasih Kang. Sama-sama. Semoga sukses selalu. Amin. Dadah.
Mas Ilham. Mas Ilham. Awake dhewe ku main dangdut dagang. Yang dirawuhi saka bintang tamu saka Taiwan nek Sinokkas. Amin. Jenenge sapa? Jenenge Tan Besok. Oh, Ya. kuwi tak tang besok kok micro kuwi lho. Jangan kilometer Thailand kan. Yo main yo, main yo. Main. Ayo, ayo, ayo. Mas. Ciao.